Bul. Ajar, Bul. Sing ngantem mau tok, sing ngantem lho ndi. Kebun gase. Dipecek digocorke dase. Ayo, sopir badok iki. Sopir Jawa yo, Jawa terus gendi. Ya apa aku rasa. Antri, Bul. Salam olahraga iki, Mas Pensiun. Salam olahraga. Lokasi di tahun. Viralkan Mas Hersono. Sajamnya mana? Sajamnya di Sajame. Sajamnya mana sajamnya? Peso. Aku yo wong terminal aku sopir yo. Sik ning ndi sajame Mas? Iki kan ning godhong. Oh iki. Dar. Tekel. Ngombe iki. Tekan satpol di sana. Toto ngombe. Oh iya, Bang. Barang bukti kene kawasan. Barang bukti. 20-an, Mas. Nah, iki tekan satpol iki. Mendem sak lepek ya bingung ya. Kudu golek omongan ae iki lho. Musuh sopir ya ton. Teh. Jum. Fotone sopir silok. Ayo nek pertuan ini kerak era popo iki wisan. Kune senyum mo. Sopir senyum. Apa mau senyum? Oke, Pak, iki gasmu piye? Iya. Hah? Aku yo sopir yo nek. Bapak marah. Lokasi Citawun. Templungnya got Pak. Ono lho. Oh. Anjing. Motor ngerti. Yo, bisa, Bro. Sopir lur. Iya manut. Kabeh sopir wis sini getem-getem tok. Sopir lur. Karo anak pang-pang lho. Lokasi di Ring Road Tahun. Sudah curang, Bet. Hei, terasa teko kene jam piro kok? Ada mabuk-mabukan nih kene nih. Ada Pak, ada. Aku sudah naik Pak. Iya saya sudah naik Pak. Lah, yang dua nggak mau naik Pak. Ada yang jatuh Pak. Iya Pak. Mukul satu kali Pak. Iya. Ya, anak-anak yang anu Pak. Ada yang mau naik terus jatuh Pak. Kayak berdebat itu Pak. Berdebat. Cowok baju lepas. Lepas. Baju lepas. Yang cowok baju lepas, yang cowok. Cewek khusus cewek sebelah sini cewek sebelah sini cewek. Semua. Cewek sebelah sini cewek. Geser sana, cowoknya Pak, geser sana. Geser.
Ciri-ciri orang sakno iki. Iya. Jempere dobelan gak? Nganggo kaos enggak? Kaos copot jemper. Ini dilepas. Jempernya lepas. Bagian dilepas sih cowok. Jaket lepas. Iya, Pak. Bentuk. Cewek apa cowok iki? Ya, aku ke oma. Jadi nempang sopir pas, nggak ngerti itu. Ada main gue. Kalau apa main Banting kabeh. Banting. Sing siji iki. Siji iki lho. Ayo kancane dhewe. Maju. Ki sing ngono mau. Ki sing gelem. Hei, ngono ni. Tatungan banting kabeh. Kancane ndi? Kowe apal mesti kancamu tujuan kawan sapa? Ngantuk sapa? Lho. Ngantuk sapa ya? Kancamu kancamu nang paling kancamu banting kabeh le. Wani tatuan tok le. Ya le. Ora ngaku sing ngantem iki sapa? Tak kuwi dhewe. Om Bapak. Wani sumpah, Pak. Om Bapak cek. Nggih, Pak. Aku bangga apa iki, Pak? Lha tujuane ngaku nyapa? Kancamu sing banci tiga orang. Ayo we, Bapak. Lama lho, Mas. Tunjuk. Ayo we, Bapak. Maju. Hei. Hei, kene ngaku wis sakit. Ayo, aku kangen ngerti Pak. Pinggo sampai arek-arek sing